malah kuat ora kowe sing semene iki tak serahke kowe. Padha gedene lho. Tur yo aku pilih kowe wae. Lah iya pilih sing semono-mono kuwi. Aku pilih kowe wae. Semene iki ora angel penjaluke. Engko yo. Aja saiki. Lah ngopo to? Awakku lere-lere kok. Ora kok ora tak piapake, ora tak apa-apake. Bocah semene kan yo bermain kena nggo keri-keri yo.
Hen? Nun. Pak demu nyekel duit ora dikek-keke gur diduduhke tak nggo kepet-kepet. Sik ndi? Kuwi, kancamu kuwi. Iki to? Sahadi, Sahadi. Oh, Ashadi to. Lah kuwi ngluruke disawer. Lah iso. Ayo ngene. Oh iya. Ketok bintang tamu lho. Tembang kangen, Bu. Oh iya iya iya. Setelah ini nanti tembang kangen ya. Iya, boleh, boleh. Boleh habis ini tembang kangen kita duet ya, Bu. Ya, oke. Ini disin dulu ya. Ya. Mangkono iku tresnaku sapa wae Sarannya menyusul.